depan Anda. Spesial buat majikan Ibu Cuneng Siswardi. Ngomong wis dicinta karo sing umat, cuma siji kula sing gawe kakang bahagia. Tapi kian wis beda liilok katong mata, wis liilok teka apa abot ningkan. Kelana muda, ya Allah masih teman Kang Mas. Bocor sih, ya majikan dulu pengen joget bae ta majikan ki. Ibu Junes. Diwas turut bisikan setan, nurut kena usup-usupan, diwas kula wis pasrah, sekanggo sampeyan. Rasa ditendang, moal ilang wis dadi belang, ururan biek kakak, moncok ning ngarep lawan. Tenimbang ati mene lagi nitek bayari. Ngomong wis beli cinta karo sing umat, cuma siji kula sing gawe kakang bahagia. Tapi kian wis beda liilok katong mata, wis liilok teka apa abot ningkan.
cinta karo sing kurang sing gawe kakang bahagia kepikir wis beda lilo katon ning mata wis lilo teka apa